Prasetyaku kang kalangkung sinaksenan bekas Kanjeng Panembahan Senopati. Nuwun kula Kanjeng Ratu. Kula ngaturaken kenging panuwun. Ngersa dalem sampun minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula. Nalinggih. Rawuh wonten ing sila ginubit menika. Saestu Kanjeng Panembahan. Namung ngersa dalem priya kang ingkang saged ngusadani dukitaning asmara kula Panemban. Kanjeng Ratu Mustika Ningwak. Wiyosing pangandika dalem ingkang mekaten menika. Saestu mboten sisip kalian menapa ingkang kula raosaken wonten ing salebeting manah. Nanging sak sampunipun kula nampi sek tresnanipun Kanjeng Ratu. Manah kula mongkok, manah kula bombok. Jalaran salebeting manah kula tansah karuban robing samudra maduning asmara saking andika Kanjeng Ratu Suwidi. Kanjeng Panemban. Inci. Wiya sing pangandika dalem ingkang manis manuhur. Engkang saged damel ternyuing manah kula. Satemah kula saged ngraosaken manis matuning asmara Kanjeng Panemban. Menapa inggih leres ngaten Kanjeng Ratu. Gek-gek pangandika dalem menika namung durung kewala kaliyan kula Kanjeng Ratu. Menapa ngersa dalem sampun kesupen? Perkawis menopo Kanjeng Ratu? Nalika babad wana mentah, Ratu Kidul sampun prasetyo. Badhe tansah setyo tuhu. Badhe tansah sabiyantu. Ngamping-ngamping anggen ngersa dalem jumeneng nata wonten ing praja Mataram ngantos dumugi puputing jamat. Kanjeng Ratu. Inji. Semanten kula badhe prastya. Kula badhe ngladosi menapa ingkang sampeyan dalem kersakaken ngantos dumugi purnaning tulis kula Kanjeng Ratu. Saestu menika Panembahan. Saestu Kanjeng Ratu. Nanging Kanjeng Ratu, kula tingali sunaring wadana jengandika nggambaraken menawi wonten perkawis ingkang kineker wonten ing salbeting penggali. Menapa inggih Kanjeng Ratu? Lantip. Lantip panggrahita dalem. Kejawi kula kapang dhateng ngersa dalem. Inggih. Saestunipun wonten perkawis ingkang badhe kula aturaken ngingingi dhateng katentremaning praja Mataram. Menapa Mataram badhe manggih bebaya? Mataram punten sak lebeting bebaya. Lajeng bebaya menika ingkang dipuntuhaken saking pundi?
tiang saking Mancanegari. Mancanegari? Inci. Lajeng menopo kekajenganipun tiang bengkananipun dumugi bumi Mataram Kanjeng Ratu. Ngeregem bumi Mataram. Kanjeng Ratu. Inci. Yang toto telo mekaten. Rening Kanjeng Ratu perso. Cikal bebakalipun adeging kita rojo Mataram. Mboten namung bondo beyo ingkang dados pangorbananipun. Nanging ugi bebantening poro kawulo. Milo badhe kula adepi. Kanthi pecahing jojo wutaing ludiro ingkang wekasan Kanjeng Ratu. Kanjeng Panemban Senopati. Kulo Kanjeng Ratu. Kulo mboten ngentengaken dateng kasudebian panjenengan dalem. Namung. Tiang Mancanegari menika sak langkung sekti Mahamboro Panemban. Kanjeng Ratu. Menapa sampun dumugi wahyaning mangsa kala bedhaing Mataram. Jalaran kula mboten saged nandingi kridyanipun tiang Mancanegari Kanjeng Ratu. Mboten badhe dados kasunyatan. Nanging yen kasunyatanipun kula perang tanding dhateng piyambakipun wonten ing Madyalaga kula kapupuh kalampahan Mataram dipun regem dening mengsah Kanjeng Ratu. Sedaya mboten badhe kelampahan. Jeratu kidul tasih ngamping-ngamping yang ngersa dalem jumeneng ratu wonten ing praja Mataram. Aduh. Kanjeng Ratu. Kula ngaturaken agenging panuwuning kemawon tuwantu. Dene Kanjeng Ratu mboten kami tegan tansah jagi jumeneng kula wonten ing praja Mataram. Kanjeng Panemban Senopati. Sarening tiang Mancanegari menika sampun dumugi wewengkon Prambanan. Nanging ngersa dalem enggal merpeki pawongan menika. Tata lair Panemban Senopati ingkang adepi namung batos Ratu Kidul ingkang tumindak. Aduh Kanjeng Ratu. Padang keterawangan raosing manah kula. Sak sampunipun kula nampi pangandikanipun Kanjeng Ratu Suwidu. Mila Kanjeng Ratu, tumuli kula badhe tumuju dhateng Prambanan. Kanjeng Panemban, rinaos sampun cekap. Nalinggi. Monggo sowang-sowang. Tumuli kula badhe wangsul wonten samudra kidul. Yen ngaten kersanipun Kanjeng Ratu, kula namung saged nderekaken sugeng kundur sengandika. Mugi ngantos dumugi punjering sedya Kraton Kidul tansah winengku ing karaning. Merpeki marang Kang Sri Ronggir. Inggih, inggih. Ya mung purwa keping ngerti migatine nggone Kang Sri Ro sak patemon marang Kanjeng Ratu Kidul. Oh, perkawis menika. Iya, Ger. Mugi ndadosaken ing pamriksa.
Bilih wigatos kulo sepepanggian kalian Kanjeng Ratu Suwedo. Miturut ngendikanipun Kanjeng Ratu Suwedo. Bilih projo metaram badhe katraing beboyo. Bakal katraing beboyo. Laras. Banjur beboyo kok ngendi? Beboyo ingkang dipuntuwaken dening tiang monco negari ingkang sumedya badhe ngegempil kawibawan kula jumeneng aji wonten ing Mataram. Yen ngono Kang Sira kudu dikukui ya. Mergo nggone Kang Sira ya sok adeging prada ing Mataram. Nah ninggi. Aku bebatan kon ora citik nggih. Menika sampun sak mesthinipun. Mila sinten kewala ingkang badhe ngegempil panguwas kula wonten ing Praja Mataram. Badhe kula singkiraken saking sak lumahing bumi Nuswantara. Yen kaya mangkono nggir punwa tansah dumurung ing karso. Muga-muga apa sing dadi penjagaan Kang Sira bisa kasembadan. Matur nuwun, matur nuwun. Namung sak menika ngaten kewala Wajuru. Wajuru, kula suwun kundur wonten ing Praja Mataram. Dene kula badhe merepeki tiang monco negari ingkang wedal menika sampun wonten ing tlatah Prambanan. Yo, nggih. Punwa anggon anggon sira dawuh marang aku wis bakal ndak estu kabeh kira naninggi naninggi mila Wajuru kepareng kula nyuwun pamit badhe merepeki tiang monco negeri ingkang prajurit ati-ati kira lali. Lihat tanaman yang subur makmur. Kelihatannya betul ini Mataram ya. Di Spanyol udara dingin. Di sini tampak hangat. Siapa kamu nama?
En dari mana? Apa bener seliramu Baron Skeber? Tidak keliru. Betul, Baron Skeber. Baron Skeber? Ya, bagaimana? Menir? Aku kepingin ngerti. Kowe tak waspada lagi dudu wong tanah Jawa. Saka ngendi? Oh, saya dari Amsterdam, Spanyol. Spanyol? Terus? Betul. Apa sediamu saka Spanyol tumeka ing tanah Jawa? Saya mau ambil alih ini Mataram untuk X. Skeber? Ya. Bagaimana, Menir? Mangerti yo. Ngene Panemban Senopati. Yoso adeging kutha raja Mataram. Kuwi ora mung bondo beya, nanging uga beban tening para kawula. Mula bakal ndak kukuwi kanthi oncating sukma jati ingkang wekasan. Kalau begitu, apa kamu Panembahan Senopati? Ora kleru. Aku kang mengkoni Praja Mataram. Bagaimana? Mataram nanti saya untuk yang berkuasa untuk di Mataram. Kamu ikut sama X. Gimana, Tuan? Panembahan Senopati ora sudi melu kowe. Skeber, bagaimana? Oke. Mula becik seliramu balio ing negara Amsterdam, ya Spanyol. Tidak bisa. Saya tetap mau menguasai bumi Mataram untuk X. Skeber, yen pancen adreng kekarpanmu bakal ndarbeni Praja Mataram. Nanging yen to Panembahan Senopati wis ilang saka saklumahing bumi Nuswantara. Kalau begitu kamu mau berani sama Egit? Apa sing tak wedeni Skeber? Ayo, ing papan kene tentu agi. Aku apa kowe kang disiki weruh ing neraka jahanam? Jadi kamu tetap tidak setuju sama X, ya? Oke. Kalau begitu, bagaimana? Kamu dulu. Saya ini, Skeper. Reneng kowe saka negara Spanyol. Uga nggawa sifat kandel wujuding pedang pamor. Mulai. Ing papan kini, yen pancen senjatamu ampuh. Tamakno ana ing jajaku. Semunuwa minangka tetungguling Praja Mataram, yen kuwe kuat nampani bakal ndak sembah dalamaanmu. Kalau memang begitu, baik. You dulu. Saya coba dengan senjata Spanyol, ya. Wis, milih ngarep utawa milih buri? Ngarep dan buri bisa. Ayo, wis aku tak mapan jajaku pedangmu supaya tamake ono ing jajaku. Sudah siap, Menir? Memang betul-betul digdaya kamu ya, Tuan. Skeber. Oke. Yen to kowe kuat nampani pusaka sifat kandel Mataram, aku ngaku kalah karo kowe. Kosok balinya ya. Mau dari depan apa belakang, Menir? Ya,
Bella, pancen kowe wong kang winangwong dening Jawata. Kasunyatan pusaka sipat kandel Mataram ora tumomo. Ya. Saiki ngene. Yen pancen adreng banget kowe arep ndarbeni praja Mataram, ana sayembarane utawa ana pitukane. Apa sayembarane, Menir? Apa? Yen to seliramu kuat njunjung aku, praja Mataram tak ulungake. Nanging semono yen to kowe ora bisa, kowe bakal ndak junjung, ndak sebratake saka bumi Mataram. Piye? Setuju. Ikut Tuan Menir. Ikut. Ya. Yen ngono, ayo. Ya. Aku dhisik apa seliramu? Saya coba dulu Tuan ya. Ketokno kekuatanmu. Ini, ayo. Saya sudah maksimal, Tuan. Tidak kuat saya, Tuan. Saya ini genten aku. Coba. Skaper, kowe ndak sebratake soko bumi Mataram. Kanjeng Ratu. Inci Kanjeng Panembahan Senopati. Maturaken ing panuwun ingkang tanpa pepindhan awit saking pambiyantunipun Kanjeng Ratu. Enci menika sesarengan Kanjeng Panembahan sampun dados prastya kula. Kula kedhatan sasabiyantu wonten ngarsa dalem Kanjeng Panembahan. Cememplong raos sing manah kula. Sekeber sampun kula sebrataken saking bumi Mataram. Inci namu ngarsa dalem sampun nilaring kaprayitna. Nah niki. Mangke gek-gek tiyang manca negari menika rusun kekuatan. Ngetio badhe tamringke pun praja Mataram Panembahan. Oh iya, sedaya dawuhipun Kanjeng Ratu Swedo badhe kula istokaken. Inci, Kanjeng Panembahan. Kula Kanjeng Ratu. Kula nyuwun pamit. Kula badhe wangsul wonten samudra kidul. Yen ngaten kersanipun nderekaken sugeng tindak jengantiku. Inci Panembahan. Thank you.
ini iki lah yo seneni sing duwe klambi. Susur kok rasane legi. Sik karo lewet-lewet. Alah, merasake kahanan. Wis tinggal bojo wirang-wirang tahun, kok ya ora ana sing nglamar. Ngene iki ndek tanggungan wirang-wirang. Sing arek nyarutang ya sapa? Wala topakmu. Direwangi furuh umbah-umbah kaya. Iki kesusule ninggal. Lah talah yong. Pak Lurah to? Iya. Nggih. Monggo-monggo. Monggo Pak Lurah. Monggo lenggahipun. Sugeng ta Pak Lurah? Sehat. Kowe mestine ngerti ta? Wong sing gati aku rawuh ing gubukmu iki. Ngerti? Ngertos. Banjur kapan? Hah? Kowe mung semoyo, semoyo lan semoyo. Sabar kuwi winates. Nyuwun pangapunten Pak Lurah. Nalika semono kowe kandha telung sasi. Nggih. Lan ari iki. Nggih. Kowe bakal nyaur utang. Ampun. Nanging kapan? Kapan? Wangsulan! Dereng. Ayo Wangsulan! Kulo dereng kada. Ngenjing nek kulo niku pun enten. Arep kaping piro? Kowe kandha durung duwe. Dereng kada, dereng kada. Nggih kulo niku nggih pun mriki-mriki patos. Ampilan nggih kula nggih karo nyambut gawe niki buruh umbah-umbah par. Opo kuwi? Simbok. Simbok. Aduh simbok piye to, Mbok? Kok pripun to, Lurah? Wong pengertos nek simbok niku pun tuwa, Mbok nggih ampun dipiloro mesake lho. Kabeh wis ngerti yen simbokmu kuwi wis tuwa. Nggih. Aja wani-wani kan. Iki Ndoro Lurah. Mbok mesake simbok kula niku pun mboten rasa. Ngerti aku ki sapa? Lurah Harjo Puspito Harapan Jogo Pusat Perhatian Wanita. Ning ngerti. Mbok ampun galak-galak to Ndoro. Warga urung iso mbayar utang. Iki sapa? Anak kula. Aku kok ora kandha yen duwe anak. Nggih, kula niku lih manak pun ket mbiyen kok ya kon kandha sak niki pripun? Perkara utang bisa dirembuk. Nggih. Bisa dirembuk. Nanging sapa jenenge? Suli. Suli. Nggih. Dadi garwane Pak Lurah. Suli dadi garwane Pak Lurah. Jenengan niku ngaget-ngageti susure kula dadi kelek to. Karepmu salahmu dhewe. Ah niki lho dengan niku. Li. Piye, Mbok? Arep dipundhut karo Pak Lurah gelem ora? Mbok, mboten. Harjo Puspito. Niku anak kula ki isih perawan aja dimek-mek. Kene. Mbok, piye? Panjenengan niku pripun? Harjo Puspito Lurah kang kaluka sak indenging bawana. Ora mung nuswantara nanging nganti Mancanegara. Nek ajeng mundhut garwa niku mbok kula mawon ampun anak kula. Sutik wis mambu lemah. Landara Lurah menika langke gelem ora? Mbok.
pasti yo karo sampean to, Mbok. Mung saguh dadi garwane Pak Lurah. Urusan utang beres. Perkara utang beres. Iya, Mbok, utange bisa lunas nek kowe dadi garwane Pak Lurah. Mbok wis teko gelem wae, Mbok. Iya, garwane Pak Lurah kira ya wis oke to, Mbok. Ayo ora apa-apa. Samengko aku kumanen apane coba. Ayo duwite ora wae. Mari nungguke. Pak Lurah kuwi duwe panguwasa. Nggih, dirembuk mawon nggih. Nggih, kok nang ndi? Aku arep nguyuh. Dirembuk nggih barang iki lho. Lah nggih, si mbokke mongko ndel ora beser. Ora ketimpet. Nggih, nggih, nggih. Ana. Kelem ya dadi garwane Pak Lurah. Enak lho dadi garwane Pak Lurah. Mboten. Dara lurah lagi sampun kagungan garwa sampun pitu. Ayune tumpuk undeng. Ampun Dara. Dasar manis. Sampun kagungan garwa pitu lah kula niku gilirane nomor pinten kandhes luwes kandhes luwes marah ati mboten loro lurah ati sudah kepikir bingung manutasi rota pondong Sili nggih kula gelem ya dadi garwane Pak Lurah mboten moh kula kowe bakal mulya nanging kula mboten tresno kalian panjenengan lho tresno kuwi dalaran saka kulino boten pisan pindho ra tresno ning suwe-suwe tresno lho Suli. Kalem ya. Suli. Suli, Suli, Suli. Boten to. Saestu boten. Suli. Kalem ya. Jajal dipikir. Kowe ora mesake karo mbokmu? Nggih mesaken kali simbok. Pak Lurah kuwi. Pak Lurah ki tak kandhani. Dipun. Pak Lurah kuwi wis wicaksana. Sing tak itung utange mbokmu kuwi mung modal, ya. Ora karo anak putune. Yen karo anak putune dadi pira Suli? Suli! Nggih, Ndara Lurah nggih. Nggih kula manut, nggih kula purun. Mbok ngono. Mbok kalah-kalah ngoten, nggih kula purun Ndara Lurah. Ning niku Pak Lurah kuwi iso alus. Ning iso kejem Suli. Kula nganti rontok iki jantung Suli. Suli nggih. Nggih kula purun. Ala ayu. Ning kula dereng saged mangsuli. Kula nyuwun wedalipun. Pira? Pirang dino? Setahun nggih. Setahun? Nggih setahun. Kesuwen. Lah pinten? Telung dina ya. Mboten nek tigang dinten. Pitung sasi nggih. Purun mboten jenengan kersa mboten. Menawi mboten kersa nggih sampun. Ya wis. Pak Lurah manut. Ning janji. Kuwi prasetyo ing janji yen pitung sasi meneh Pak Lurah rawuh ing kene. Nggih nggih to Lurah. Langsuli dadi garwane Pak Lurah. Nggih nggih. Ya. Nggih nggih kula nggih kula manut. Tak ugemi janjimu aja nganti cidra ya. Nggih nggih to Lurah. Nggih. Yen kaya mangkono Pak Lurah nyun pamit ya. Nggih nggih monggo to. Pitung sasi Pak Lurah rawuh ing Kemiri. Suli dadi garwane Pak Lurah. Tiko yo ono-ono.
wis, aku tambah cotake nggonku umbah-umbah timbang ora ana rampunge. Paring pangandika Kanjeng lan kabeh para sentananing praja. Pepak andher ing dina iki ing pasayakaken kadipaten Pati. Padha becik. Awit pangestu dalem Kanjeng Adipati. Suwun kula tansah manggih ing kawilujengan Kanjeng. Mboten namung bekti kula kemawon mugi kunjuk Kanjeng. Yo yo. Ora mung liwat pujo pangestuku genti tapan. Nggih. Sanget angen kaula mundi. Mugi ndadosaken daya kekiyatan. Sadangunipun kula nderek suwita wonten ngarsa panjenengan dalem Kanjeng Adipati. Kakang Patih lan kabeh para ingkang padha sibuk. Nggih, paring pangandika Kanjeng. Mula kowe adoh tak caketke. Caket tak raketake ana bab kang kudune tak wedharake ing dina saiki. Punten dalem sewu Kanjeng. Temenipun raos sing manah kula menika kaget sanget. Dene ngersa dalem Kanjeng Adipati. Anggenipun ngawontenaken pasewakan menika benih kalian padatan Kanjeng. Temenipun wonten perkawis ingkang kados pundi Kanjeng? Magayutan karo kersaku kang kudu tak lairake ing dina saiki. Mergo ing dina saiki tak wawas kaya dina kang trep kanggo medharake isening-sening atiku. Jumbuhake nggonku dawuh marang kowe supaya ngladhe para nom-noman ana ing kadipaten Pati. Nih. Wonten dalam sewu Kanjeng. Rikul semanten nang dalam menika dawuh kalian kula. Ingkang sepados kula nglempakaken sedaya nayaka praja dalas sedaya prajurit. Ingkang sepados sami gegladi olah kridaning dedamel. Lajeng sasampunipun sedaya para prajurit nyendikani dawuh sampeyan dalam Kanjeng Adipati. Temenipun wonten perkawis punapa Kanjeng? Nggonmu tak dawuh ngumpulake para nom-noman kang padha gegraden ing perang. Yen sak mengkono wis cukat trampil trengginas kanggo ngelaraki panguasaku. Ing sak mengko supaya sentosaning kadipaten Pati kanggo ngawekani mbok menawa ana parang muka saka manca negara aja nganti ing mengku kurang becik lakon kasinian. Punten dalem sewu Kanjeng. Ing ajeng ngersa dalem Kanjeng Adipati ngendikaaken kepengin badhe ngelar jajahan. Lajeng negari pundi ingkang pun sedya Kanjeng? Ora ana liya Mataram. Mataram? Iya. Punten dalam sewu Kanjeng.
punapa mboten nama klentu ageng. Menawi punapa? Menawi panjenengan dalem menika sedya badhe nglar jajahan wonten Mentara. Nun sewu Kanjeng. Mentaram kalian padhi menika sinten? Lak tesih kula wangsa to Kanjeng. Pancen antarani padhi kelawan Mentaram biyen pancen dadi kulawarga. Ning saiki mungguhku minangka satru ning kadipaten Pati. Punten dalem sewu. Punapa mboten ateges panjenengan menika badhe lepat ageng. Badhe dosa ageng kalian Kanjeng Penembahan Senopati ing Mentara. Menawi Kanjeng Adipati kumawani. Kumawani dhateng ngersa dalem ingkang sinuwun wonten ing Mentara Kanjeng. Mergo aku ora cunduk ora condong marang kawicaksanan dalem Kanjeng Panembahan Senopati. Kang Sanyoto ora adil, ora ngerti bebutening kawulan. Kelak kemutan, naliko bedaing kadipaten Medhiyun, Paman Rongga Jumena ing Medhiyun. Isening kadipaten Medhiyun minangka undu-unduhani, iku putri Kang Asmo Retno Dumilah. Kudune lak diparingake aku nanging tundone dikersakake dhewe. Apa kaya ngene iki bener? Urih. Menawi ngersa dalem kanthi pawadan lelampahan ingkang sampun kawur. Nggih. Kula namung nderek nyengkuyung punapa ingkang dados lekas dalem Kanjeng Adipati. Punten dalem sewu Kanjeng. Kepareng njupat. Yo, arep matur apa? Sewu lepat nyuwun sih agunging pangapura. Gede pangapura ini aku tumrap kuwi. Kepiye? Lekas dalem. Kula aturi menggalih kanthi ing lebeting mana. Punapa kekucah saking Kanjeng Panembahan Senopati tasih kira. Awit bumi pati menika nggih peparingipun. Ojo salah ing pangertene. Luput Panggradang. Yen bumi padi muno dudu peparingi Panembahan Senopati. Nanging yektine nalika semono ndadekake sumurupmu. Yen bumi padi dudu peparingi Kanjeng Panembahan Senopati. Nanging nalika mbiyen antaraning Pajang lan Jipang Panolan. Sok sapa wong kang bisa ngasorake yudane Adipati Rio Penangsang bakal ganjar Alas Mentauk lan Bumi Padi. Yen Alas Mentauk diaturake utawa diparingake wageng pemanahan. Yen Bumi Padi bapak penjawi. Dadi kawicaksanan dalem Kanjeng Panembahan Senopati mungging padi. Urung ana pun dan dalam sewu Kanjeng. Lelampahan ingkang sampun kawuri menika nggih sampun dumati. Ingkang kedah dipun penggalih ing sak menika inggih para kawula lan wewangunan murih tentreming kadipaten Pati. Ingkang dipun kuwatosaken ing sak mangki menawi dados perang ageng ingkang dados korban inggih para kawula ingkang boten mangertos dodhok seleh perkawisipun Kanjeng. Kamukten munu kudu mawa bebanten utawa mati. Wong bakal mulya kudu wani cilaka ngudhoake jiwa raga munggahing tekan nyawa. Yen kowe ora sarujuk kowe ndak parengake melu Mentaram. Lepat nyuwun pangapunten. Menawi kersa dalem ketepuguh santosaning budi pun abdi. Inggih nderek nyengkuyung. Kanuruan, nih paring pangandika. Iki wis padha sarujuk nggonmu ku bakal uwal saka Mentaram. Mula dimirengake wiwit dina saiki. Padhi uwal saka Mentaram.
kula ingkang suwanipun paman. Kene nggih putahku, oh bagus. Nggih, paman. Ger putraku, Pangeran Jolang. Wonten katimbalan dawuh. Yen tak serapat sajak gambar jatining negati. Ono apa, Ger? Kepareng matur, Paman. Sewul pat nyun sih pangapunten. Agung kang dadi pangapuraku tumrap kuwi. Kejawi kula menika kapang kaliyan Paman. Ananging sakyetosipun kula menika kadhawuhan dening Kanjeng Paramban Senopati ingkang supados nak yenaken kawontenanipun Paman Dipati. Entuk pamujimu pun Paman manggih bagya mulya lan kabeh para kawula ana ing Kadipaten Pati tansah suka rebasuki. Menawi mekaten kula nderek remen Paman. Ingkang salajengipun Paman bilih paman sampun Sabto Condro mboten nate ngabiyantara wonten ing Praja Mataram. Lajeng wonten karibetan menapa to paman? Dados saiki sumurup mungkin. Yen pun paman lagi menggalihake bot kripotaning Kadipaten Pati, nggone ngedeng-nedenging memangun wewangunan oleh ing Kadipaten Pati. Lan meneh nggonku rasuan mergo aku ora condong ora cunduk marang kawicaksanan dalem Kanjeng Panembahan Senopati. Lajeng perkawisipun menapa paman? Kowe bocah cilik ora kudu ngerteni perkarane wong tuwa. Mboten wonten awonipun menawi Jolang kedah mangertosi perkawisipun paman. Aku rumongso pingget tatu atiku naliko semono nggonku mupu giri patemboyo nggonku dadi senopati bedah Kadipaten Madiun undu-unduhani kuiku denaku daup marang Retno Dumilah nanging dikersake dhewe opo kaya ngono kuwi wicaksana. Nyun sewu paman. Gegandengan perkawis menika sampun lumajeng. Pramila paman, kula suwun kanthi lega lawaning manah panjenengan. Sumangga wedal menika kula dherekaken sowan wonten ing Praja Mataram. Jolang taunono windonono. Aku ora bakal sowan ning Mataram. Yen perlu Kanjeng Panembahan Senopati Dratri tegak nyembah tamake wong Pati. Paman Dipati. Sowan kula menika pindho saranipun Kanjeng Panembahan Senopati. Menapa kula kedah ginakaken cara ingkang kasar, paman? Kuwi bakal wani marang wong tuwa. Jolang yen kaya mangkono teges kuwi nyocok batiningpun paman ing ngatasi bayi wingi sore urang pepak bujur perempuan yangi. Nanging kuwi wani marang wong tuwa. Yun sewu paman. Wonten ing mriki Jolang sampun dipun paring purba wasisa dumateng panjenengan Kanjeng Panembahan Senopati. Yen ngono kowe bakal wani maring pun paman. Kula mboten miris paman. Wes. Wes aduh. Thank you.
Tani. Dawuh katimbalan. Ngaturi kasugengan. Iya, iya. Rawuhipun wajuru wonten ing pendhapi agung meniku. Iya, iya. Awit pamujine Kang Slira, kir. Praptaku kalis nir ing sakoro-koro. Ora mung Sri Ramura yo padha winatu Basuki tengger. Pangestunipun wajuru mertani. Kula lan kula wangsa Mataram tansah manggih ing Karaharja. Yo syukur bedo sewu nggir. Mila wajuru sak sampunipun senggang napas. Pepanggihan wonten ing ngeri kalenggahan menika. Kula namung badhe ngrembak perkawis edi endahing wewangunan wiwit saking kitha raja ngantos dumugi desa madesa. Iya. Kaya prayoga batinggir nanging wong bakal wujud ke sesawangan Kang Edi lan Penimo inggih kudu sinekuyung dening Prabe Yongkir. Mereka sampun sak mestinipun. Milowo bibar pisuanan lan pepanggian meniko supados dipun dawuhaken sowaradinaken dateng sedaya para nayaka praja medhak ing para kawula mliginipun kawula ingkang mapan wonten ing kademangan Temanggung. Iya. Sedaya sukerta ingkang nyukertani margi lan sak kiwa tengenipun supados dipun kempalaken. Dipun bekta wonten papan ingkang sak mestinipun supados mboten dados sumbering suker sakit. Iya, iya, nggih. Ya kaya mangkono kuwi kena dikiblat lan ditulat minangka kanggo pandoming para kawula. Inggih, inggih, inggih. Mengko dawuhe Kang Slira bakal ndek estokake marang para kawula. Inggih, matur nuwun, matur nuwun. Ya. Kejawi saking menika, Wamandaraka. Sambet kalian parpatan ingkang kapengker nalika semanten julang kula utus wonten ing padi ingkang supados maranitisaken kawontenanipun Yai Adipati Wasisjaya Kusuma. Menapa wajuru sampun pikantuk pawartos wangsulipun yoga kula julang wa. Iya, iya. Nganti kalungguhan iki pun pokok durung krungu pekabaran wayah dolan kundur, ger. Injih. Mula disrantekke sawetara mukura ya bondur wayah. Injih. Mugi-mugi wangsulipun dolan tansah bekta warta ingkang sae. Oh. Ger putraning Sunjula podo Basuki praptani rono ngersaning sun pikantuk berkah pangestu dalem Kanjeng Panembahan bilih suwan kula menika tansah winantu karaharjan Kanjeng. Ya ger wayah julang rakyo podo Basuki to nggih. Injih. Pikantuk berkah pangestunipun eyang juru mertani kula tansah winantu ing karaharjan. Yo syukur gedhe. Nggih. Nggih. Putraning sun julang. Selak nata rasaning penggaling sun. Daya-daya ingsun kepengin pirsa. Sambung karunggonira ingsun utus menyang padi pesantrenan. Muro agi. Sira ndak keparang aki matur. Keparang matur Kanjeng.
anggen kulo kadawuhan ingkang supados lumarap wonten ing Kadipaten Pati menika sampun kalampah. Ananging Kanjeng, dadosaken kejoting manah kulo menawi Paman Wasis Joyo Kusumo menika badhe mirong kampuh Jinggo bondan datan tanpa aji wonten ngresu panjenengan dalem Kanjeng. Tenan po, aturira. Saestu menika Kanjeng. Julan. Injih Kanjeng. Yen ngono luput saka panggadhang ingsun marang Yayi Adipati Wasis Joyo Kusumo. Boten namung menika Kanjeng. Paman Wasis Joyo Kusumo ugi tansah tegel dumateng kulo Kanjeng. Tega kelawan kowe. Injih. Kulo dipun jempalani ngantos kulo nandang tatu ingkang kados mekaten Kanjeng. Well, yen ngono Yayi Wasis Joyo Kusumo wis ilang rasa kamanungsane. Menawi babakan anggen kulo dipun jempalani menika kulo tasih lega lilo ananging Kanjeng. Ingkang boten ndadosaken trimaing manah kulo menawi Paman Wasis Joyo Kusumo menika tansah ngundhamara dumateng ngersa panjenengan dalem Kanjeng. Bener po, en? Leres menika. Bilih pangundhamana nipun injih menika anggen dalem nata wonten rat pradataning praja wonten ing Mataram menika kasebat kirang wicaksana Kanjeng. Tak tampa njuk aturira. Nggih, injih. Wasis, Wasis. Yen ngono ora ana gunane nggonku paring kekucah, paring ganjaran marang kowe. Wajuru, piye, Ger? Panjenengan sampun pirsa. Iya, iya. Yen tumindakipun Wasis Joyo Kusumo sampun malih tinggal. Mila saking menika. Boten wonten senopati sanes Praja Mataram, kejawi kula ingkang badhe lumawat. Boten Praja Mataram. Mumpun sigen. Sare. Sampun, Bu. Sare. Sampun dipun pambengi, Bu. Wong sareh mono bakal pekoleh, Ger. Nanging yen sira grusa-grusu tundure bakal kreru, Ger. Sira ndak aturi ngagem asreping penggalih, Ger. Aku percaya menawa Kang Slira tandhing yudha kelawan Wasis Joyo Kusumo mesti bakal mimpang. Nanging mimpangi Kang Slira ora. Apa? Ora kundang. Mimpang Kang Slira iku ora kundang. Nanging sakbalik inggir, upomo Kang Slira iku kalah, opo ora bakal mirak, Ger. Kulo coba dipenggali. Nggih. Yen kulo manah-manah mila leres ngendikanipun Wajuru. Mila lajeng kados pundi murih prayoginipun Wajuru? Yo yo. Murih prayogane, Ger. Saiki Kang Slira dak derekake ning pati, tumuju ning pati, mengko pun wa ingkang bakal budidaya murih tumataning karya. Kados prayogi sanget Wajuru. Iya, iya. Julang wonten katimbangan dawuh. Sira sakwetara ndak parengake manjing panti usada karep ben diusadani
para juru usada ya. Inji, menawi mekaten nyuwun palilahipun badhe nyuwun pamit Kanjeng. Ya. Wo juru mertani. Ya pinggir. Mila murih rancak gancaripun. Rening wanci tasih enjang. Ya. Semoga tumuli yo tumuju dhateng padhi. Tak dherekake, Nger. Paling susah, ya paling susah itu nunggu seseorang yang tidak tahu kapan beliau mau datang ya. Sungguh betul paling susah nunggu seseorang yang sampai saat ini belum juga datang. Sudah sampai di mana ini ya? Apa itu ya? Siapa itu? Kakang Baron? Iya. Gimana? Sing gede pangapuramu. Yen to tekaku ora kaya sing mbok karepake. Jalaran. Ning omahku isih akeh gawean kang kudu tak rampungi. Mula aja dadi kloning atimu ya, Kakang. Tidak apa-apa. Di Amsterdam tidak ada istilah gelo. Tidak ada. Yang penting asal kamu datang sampai di tempat ini ya. Dadi ora apa-apa, Kak Baron. Tidak apa-apa.
Kakang Baron. Kamu tidak usah khawatir, ya. Tidak usah khawatir. Nanti pada saatnya, Yu pasti akan bahagia selamanya. Tidak usah khawatir. Kakang Baron, ing waktu iki uga aku ngerasa ake marem, seneng banget. Atiku rasane adem, yen to terus bisa kaya ngene tansah sesandingan marang sliramu. Memang betul. Sudah marem ya? Iya. Cocok ya? Nanti suatu saat kamu pasti akan saya borong ke Amsterdam. Iya, naik apa? Mau naik apa? Numpak apa ya? Numpak pesawat? Kereta api? Aku manut apa wae. Sing penting wantone aku tansah sesandingan kalawan sliramu Kang Baron. Ojo kuatir. Tak sidik-sidik yo bisa basa Jawa ya. Iya ya. Kudune Kang Baron. Saya juga diajari bahasa Jawa sedikit-sedikit ya. Biar nanti saya apa itu terhadap orang-orang petani saya bisa ngajang nanti ya. Iya kudune ya. Ngono Kang Baron ya. Kudu bisa ya. Toto basa Jawa Kang Becik. Iya. Gatungkul ngumbar gagasan sak temaki nawa ngimpi. Imbangono katresnanku Kakang. Jangan khawatir, Adi, ya. Oh, my love, my darling, aha, for your touch. Long, lonely time. And time goes by slowly, and time can do so much. Hey, you. Still mad. Oh, I need you love. I need you love. Yes, be you love. Lonely riverside, to the sea, to be half a night, half the sea. Hey. Lonely river fly, wait for me, to be coming home, wait for me. Lonely time. And time goes by slow.
And thank you so much. Are you still there? I need you love, yes, be you love, through me. Oh, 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 oh. Bagaimana, Adi? Ngiro yen jebul suarane Kang Baron iki yo gawe tentrem ing atiku Kang Baron. Iya, saya akan segera ke tenang yo Kang, orang tuamu saat ini ya. Tak jaluk ya tanggung jawabmu yo Kang Baron. Iya, ya akan segera tanggung jawab. Ojo kesuwen aku gedang mulai yo. Iya, iya. Ojo kesuwen gedang moro ning tuwong tua aku yo Kang Baron yo. Oke. Iya. Kang Prayitno ngati-ati. Sana yen aku nyawang sandang penganggomu lan saka pakulitanmu kowe kaya dudu wong ing tlataing pati. Betul saya bukan orang pati, bukan. Banjur kowe iki sapa lan saka ngendi? My name is Tuan Baron, ya? Tuan Baron? Tuan Baron, bukan Tuan Bawon. Kalau Tuan Bawon itu orang Pati, kalau Baron dari Amsterdam, Spanyol. Baron, tadi kowe saka Manconegara. Betul. Ngono to. Tadi kowe iki saka Manconegara, manggon ana ing tlataing Pati, sing mbok golek ki yo apa to? Ini begini, Lurah. Saya mau dagang rempah-rempah. Seperti cengkeh, merica, ketumbar, dan sebagainya. Bagaimana? Tadi cetane nggonmu teko ing lalat dan padi kene arep golek dagangan. Betul. Ya arep golek dagangan kudune lak ya sinau basa Jawa lan sak panunggalane. Kareben ing sak mengko yen to kowe ketemu para among tani, para among dagang bisa rembugan. Ya, saya memang sedang belajar ya. Dari sedikit-sedikit nanti akan bisa ya. Yo. Nanging apa yo anggonmu bakal golek rempah-rempah ana ing laladan padi kene wis antuk palilae Kanjeng Adipati ana ing padi. Belum. Tapi nantinya itu rencana tidak hanya rempah-rempah tapi juga seperti bandeng Juwono itu juga akan saya beli dengan harga mahal. Nanti kamu dapat sekian persen. Bagaimana? Tadi karepmu arep brayan karo aku padha golek dagangan. Hah? Itu jika you mau.
dagangan iki arep gone ngendi? Hah? Nanti akan saya beri dengan mahal. Akan saya bawa nanti ke Amsterdam dan sebagian nanti untuk rakyat bumi padi. Bagaimana? Yen to kuwi arep laku dagang. Nanging mapan ana ing laladan padi, mestine di keparangake. Nanging yen to dagangan kuwi mau arep mbok gawa ana ing manca negara ora dikeparangake mergo ing laladan padi isih mbutuhake lan butuh kanggo ngurakapi kawula ing padi. Ya, betul, tapi ini untuk memperlancar nanti dalam perdagangan. Saya minta tolongan, saya diajari bahasa Jawa sedikit-sedikit ya, biar nanti saya bisa lancar dagang. Yen mung perkara kuwi arep sinau basa. Tak warai. Bagaimana caranya? Carane piye? Seperti saya belum bisa menyebut kalau ini kalau di Amsterdam ya kalau di Jawa apa? Mata netro. Mata netro. Kalau ini? Irung grono. Grono. Kalau ini? Mulut. Mulut. Ini kalau di Spanyol, dalam mulut itu adalah apa itu? Untu. Untu. Untu wojo. Kalau di Spanyol ini aintu. Beda sedikit. Beda sedikit antara ini untu karo aintu. Iya, betul. Apa iya? Cetari ini, wai. Gimana, Dua? Yen kowe arep golek rempah-rempah, cetane aku ora entuk. Yen kowe durung entuk palilae Kanjeng Adipati. Wis, saiki kowe bali nang negaramu. Kepeso aku ora entuk yen to kowe arep golek rempah-rempah. Wah, tidak bisa. Tidak bisa. Gimana kalau kamu nanti dapat sekian persen nanti dari hasil perdagangan? Sisanya untuk rakyat padi, gimana? Gimana? Senajan to udaning pengiming-iming kanggo aku ki jejering lurah pengalasan kang ora kurang bondo bio. Nanti gini, kalau kamu dapat sekian persen nanti mobil kijang yang di rumah itu ganti Pak Jero. Moh, nggak mau ya? Aku ora gelem. Ini lurah orang yang duit ya? Eh? Gini ya bisa duit. Jawa? Sedikit, sedikit. Cetane, yang to aku arep mbok ripih nganggo cara apa wae, aku ora ngeparang ae. Wis, bali, bali nang negaramu. Tidak bisa, tidak bisa. Saya tetap akan. Mencari rempah-rempah di bumi pati. Kalau kamu tidak setuju, bagaimana? Kerengan mau piye? Yang panjang kue orang kembali, wis. Tidak bisa. Waduh. Yeah.
tak sawang-sawang. Saya suwe. Kok wetengmu saya gedhe. Kowe iki jane iki lara apa piye to? Anu-anu apa? Anu apa? Nek kowe iki kok duwe mala ki omong karo Simbok. Ki jane iki cacingen apa busung? Wong koyone arepa dhewe ki wong ora duwe ning nek aku ki ngenehi pangan kowe ya cukup kok. Simbok ki ora nggo-nggo ya kowe tetep ya tak cukupi men lumrah kaya kancane. Eh, iki wetengmu ki kena ngopo? Aku apa? Anu kuwi kok, Mbok. Anu kuwi apa to? Wah, kowe ki nek dirasak-rasake kok. Aku ya ora ngerti tadi wetengku tadi koyo ngene iki ora ngerti Mbok aku nang apa. Lah kok iso ora ngerti kowe iki wis gedhe tuwa. Kowe iki arep dipundhut garwa karo ndara lurah kok. Jane sing jalari wetengku koyo ngene iki ngapa? Kowe jane meteng apa piye to? Heh? Kowe iki meteng? Heh? Aku jalari. Kowe meteng Mbok. Aku ora ngerti sing gawe koyo ngene iki. Wirang aku kayak wirang. Kok iki anake Simbok siji. Koyo ngono kok iki tak kadang-kadang iso mulyake wong tuwa malah saiki kowe iki metek. Sing metek iki sapa? Kowe iki metek karo sapa? Nganu kuwi, Mbok. Nganu-nganu apa? Gendruwo, Mbok. Gendruwo piye? Ora ana sing jenenge metek kok karo gendruwo. Lah pancen kaya ngono kok Simbok iki kok ya ora percaya lho. Lah, Suli, Suli. Aku datang. Mana janjimu, Suli? Monggo, monggo ndara lurah, monggo. Pitung sasi. Nggih, nggih, ndara lurah. Pitung sasi. Nggih. Lunas ta utange kula? Lunas. Nggih, matur nuwun iki nggih. Suli tadi. Nggih, nggih mangke dados garwa jenengan. Nggih, nggih. Iki Suli anak kula ayu to? Ayu. Nggih, nggih. Kaya kaya mbokne to ya, nggih. Suli? Nggih, kula Ndara Lurah. Ndara Lurah rawuh. Ning papan iki. Apik. Muga-muga pengestu kuwi tampanana. Nggih, Ndara. Nggih. Niki kula kalih Suli paringi waras. Nggih, paringi wares. Kaya waras wong rina wengi Ndara Lurah tansah ndedonga kanggo kuwarasane kowe lan Suli. Matur nuwun Ndara Lurah. Suli, ora lali to prasetyanmu? Boten. Yen Suli kuwi saguh dadi garwane Ndara Lurah. Ayo tenan kowe. Ning anu Ndara Lurah. Piye? Anu. Ketiwasan. Ketiwasan piye? Suli. Ini apa iki? Busung kula. Busung? Mboten. Suli meteng. Loh. Meteng. Ora nyono babar pisan. Tembungmu alus manis. Ning kaya mangkene kadadeane. Kula niku nggih ning andhane nggih pun werna-werna tatur. Endah-endah. Wong ora duwe tata krama subasita. Kowe wani, wani marang Ndara Lurah. Mboten. Saestu mboten Ndara Lurah. Wani mboten. Ampun Ndara Lurah. Ampun. Niki pun nyuwun pangapunten. Pun kebacut. Meteng nyuwun pangapunten. Nggih. Nyuwun ngapunten. Ora nalar. Angge
biyen kula yo nggih kok. Yo nek kaya ngono kacang ora ninggalan jaran. Wah, tiba rado saka wite. Waduh. Nggih, panci leres. Nggih. Leres-leres piye? Angga ambian kula nggih meteng dhisik kok. Ndoro-ndoro nyon pangapunten iki tetep dipek bojo nggih suling. Ora lair dhisik. Nggih. Ora lair dhisik, meteng dhisik. Angge to nek lair dhisik niku ya jenenge mboten ora nyelimur. Nyatane suli meteng. Cidro ing janji. Kandhani kowe iki kok takon ngati-ati. Kowe barang. Oh, nggih. Nyun pangapunten. Nyun pangapunten. Kula nggih pun ngati-ati. Niki ingkang jalari kados ngeten niki kula nggih mboten mangertos. Sopo? Sopo sing tumindak suli? Heeh, aku kok. Matur. Kuwo ki lurah. Nggih niki lho nek ditakoni kalih wong mawon ora ana saiki jamane ana gendruwo metengi prawan. Nggih, jaman Padang saiki nggih kok ya. Oh iya, kowe barang. Nggih, nek kula mbiyen kalih bojone. Nggih, tak mboten kalih gendruwo. Kowe iki ngaku wa. Jane kowe iki sambung tresno karo sapa ngono lho. Aku ki karo gendruwo, aku ora ngerti wetengku gedhi ngene iki lho. Tumindakmu kuwi padha karo ngino. Ndara lurah. Aduh. Mula saka kuwi ndara lurah ora narimake. Aduh, iki nek mboten tumindak kang kaya mangkene suli. Lan kowe, aduh nggih kula ndara. Iki dadi aturin jeneng adipati. Nah, ampun di ndara lurah. Ampun digedhek-gedhekke perkarane. Kula mangke nek dihukum. Ora perlu adol tangis kuwi ning ngarepanku. Dewe iki wis wong rantu, kowe iki kok ya tapi sing ngono. Ndak soanake, aku bakal njaluk pengadilan ning Kanjeng Adipati Pati. Ayo. Sasampunipun kula mangertos bilih duka dalem Kanjeng Adipati anggenipun jempalani Kanjeng Pangeran Jolang. Kanjeng sapa wong rak mrapa yen nganti Pangeran Jolang bakal wani marang aku. Nanging Kanjeng sakunuripun Pangeran Jolang wonten ing Mataram mesti tertantu badhe unjuk atur wonten ngarsa dalem Kanjeng Panembahan Senopati. Usora dadi boyo pangku sakun pamrani Panembahan Senopati ana muga-muga ning tak tanggung. Kanjeng berkat kesoten pisanipun kinurah Harjo Puspito. Harjo Puspito. Kula ngestaken dawuh Kanjeng Adipati. Ora tak timbali kuwi sanana ing Kadipaten Pati ana kawigaten kang kepriye. Kepareng matur Kanjeng Adipati lepat nyuwun lumebek ring samudra pangaksani. Yo, ora dadi apa. Anggen kula sowan mboten katimbalan menika kepareng badhe nyuwun pengadilan lan atur pelaporan. Pengadilan? Ijih, leres. Ono bab opo
nggon musuhan ora mung kowe nanging karo pawongan iki bocah wadon. Keparen nepangaken saderengipun kula matur menika Mbok Rondo Kemiri. Mbok Rondo Kemiri. Inggih. Lajeng menika Roro Suli. Roro. Inggih. Anake. Inggih. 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 Bab opo sing bakal dak aturake ana ngarsaku ya? Ngaten, Jeng Adipati. Roro Suli menika menika sampun sawetawis dangu watawis pitung candra. Pitung candra. Inggih. Menika dados pacangan kula. Loh, pacangan kok dadi atur ana ing kadipaten ki kepiye to? Ah, mangkih rumiyin. Mangkih rumiyin. Inggih. Menika dados pacangan kula. Nanging dumadakan wonten ing wekdal ingkang sampun katemtokaken kula manggihaken Roro Suli menika sampun ngandhet. Nah, menika monggo nggonmu pacangan wis pitung sasi. Nggih, njung ngandhet karo kowe ngono apa piye? Oh, mboten. Kula menika babar pisan mboten nate srawung. Ah kok bisa? Bisa-bisane Roro Suli ngandhet monggo pacanganmu. Iya, menika. Monggo kowe lurah lho. Nggih. Amila saking menika kula sowan apa patut pacangan durung srawung kok malah ngandhet, malah meteng. Menika. Sik. Nggih, sebenere sawetara. Mbok Rondo. Nggih. Kula ndara. Janjane kepriye to lara-larae? Anu, pareng matur nggih ndara bupati. Mm-hmm. Iki nek kula luput mboten dipidana ten iki. Ora. Ora dadi boyo pangapa menawa kowe matur ana ngarsaku kurang bener utawa luput, kowe ora dadi apa-apa. Nggih, nggih. Anu mature sing apik. Nggih to, Pak Lurah kuwi lho. Anu kula niku riyen niku lak ditinggal bojone mati. Iya iya. Nggih sing damel upakara niku kula utang kali Pak Harjo Puspito, Pak Lurah Kemiri. Utang duite nggih. Lurah Harjo Puspito. Kula le utang niku meng sak ringgit. Ning le nyarutang 10 ringgit. Loh. Aku ngono tuminta. Lah nggih niku. Anggih-anggih sampun lumrah wong utang niku nggih enten anakane. Kowe lurah. Nggih. Kudu bisa ngayomi marang wargamu. Bisa madangi yen on pepeteng bisa paring teken marang wong kang kalunyun. Ning tumindakmu kaya mangkono. Ana mung nembunge utang kok. Ngene ngene iku ke ora bener. Lah ngaten lho to. Utang. Nggih kula ke utang kali sampean nggih ajeng kula sarutangi. Ning lak ya ora lumrah nek utang seringgit kok mbalekake 10 ringgit. Lah njur ngeten ndara bupati. Jenenge nekak gulu yen kaya. Nggih. Ana kan utang. Kula niku iso nyarutang lunas niku to iso sah utange kula. Nek Suli anak kula ajeng di pundut garwa kali ndara. Nggih. Kula tresna. Nggih. Ora ana jamak lumrahe. Nggih. Wong utang silih. Kok tandak cekel nganggo bocah utawa anak. Niku gumun kula. Kowe lurah kudu bisa ngayomi. Kok tumindakmu kaya mangkono? Niku alternatif kok. Nggih. Sampeyan niku pripun ta Pak Lurah? Nggih ora ana wong kula niku mbiyen nggih utang-utang duit. Ha kok sing nyarutang kok anak kula. Ha kula niku mbiyen le ngetok kaya nganggo ngeden barang sampeyan. Kowe dadi lurah sing milih wargamu. Nggih. Kowe ketitipan budi marang wargamu. Nggih. Kang kudune iso ngayomi. Nggih. Kok malah nekek gulu. Ora pantes yen kowe. Nggih mboten noblos kula niki. Luput ora bener yen kowe ngono. Kepareng ngunjuk. Nggih. Piye? Sambet kalian ngendika dalem Kanjeng Adipati menawi saking pamawas kula. Meniko sabun cetho mali lolo, bilih kilurah Harjo Puspito meniko lepat, jalaran piyambakipun meniko setunggalipun lurah ingkang kedahipun dados patuladaning dados warga, malah piyambakipun nalisir saking bebener Kanjeng. Pramila monggo Kanjeng, kawicaksanan kul sumangga akan wonten ngarsa sampeyan dalam Kanjeng Adipati. Harjo Puspito, ije. Kenyoto luput ora bener. Nerak anggrang-anggring negoro lan agomo. Yen kaya makono ora pantes tinulat, tinulodo sak kabeng para warga.
Kakang Patih di paring pangandi. Nyoto Harjo Puspito Luput Lebokno Pakundaran. Sediko Kajeng. Ayo, dari aku ono sak jroning Pakundaran. Pon, mereka dirasake. Aku pon barang. Harjo Puspito anu Borondo. Matur sembah. Muga-muga tumindake Harjo Puspito ora dinulat kabeh para warga lan kawula ing Kadipaten Pati. Punten dalem sewu Ndara Bupati. Ning niki anak kula lajeng pripun niki nek Pak Lurah Harjo Puspito mlebet Pakunjaran ingkang tanggung jawab dateng anak kula niku sinten? Borondo. Lan kowe loro pancen dadi wong wadon kudu seret nggonmu kendhutan. Lurai Pakisan. Ije ngopo kok rada semengko pengawak brojo nggonmu teko ing Kadipaten Pati. Nyuwun pangapunten Kanjeng. Nyuwun pangapunten. Sowan kula ana apa? Apa ana gajah ucul saka Wantingan? Punten dalem sewu Kanjeng. Ndadosna uninga bilih wonten ing tapel watesing Kadipaten Pati. Wonten sawenehing tiyang ingkang mbebayani sanget. Mbebayani kang kepiye? Piyambakipun menika pakulitan menika ngebobule mata sawer. Awak kebo pakulitani mata ula ngono. Niku napa niku menika apa dudu kawula ing Kadipaten Pati? Senes menika tiyang monco Kanjeng. Lurai pengalasan, aku tak perlukan kowe. Kok kowe ngandhakake nek ana pengalasan ana sawijining pamongan sing dudu sak dengan kawula ing Kadipaten Pati kene ngono. Heeh. Leres. Piyambakipun kula tangleti sinten nggih menika? Tuan Baron. Hah? Tuan Baron. Kakang Patih. Kados pundi Kanjeng? Sajak wong pawongan kang ana ing pengalasan dudu kawula ing Kadipaten Pati. Ningki kejaba rembug iki wigati. Ningki wigatine Roro Suli rasa tuwuh tresno melas marang kuwi kuwi ndak keparangake cumondo ing Kadipaten Pati. Matur sembah nuwun Ndara Bupati nggih. Lan iki unjuk ature lurahe pengalasan dadi kawigaten. Mula para kadang sentono lan kowe kabeh kejaba loro suli lan Mbok Rondo ana ing dalem. Ayo dina saiki ditungko pawongan kang ana ing pengalasan. Ayo